Terima kasih, itulah tadi seni kuda kencak Makmur Jaya sudah menghibur Anda bersama. Tetapi Anda jangan sampai lupa sampai di mana di sini warga besar seni kuda kencak Makmur Jaya tidak lupa membawakan mau menghibur Anda dibawakan oleh artis-artis Makmur Jaya. Apa yang dibawakan sebuah lagu oleh artis Jo.
Terima kasih, itulah tadi artis-artis dibawakan Makmur Jaya. Merasa bangga Makmur Jaya diundang Bapak tuan rumah sekeluarga. Tetapi Anda jangan sampai lupa di sini warga besar Seni Kuda Kencak Senaja masih ada satu yang mau menghibur Anda. Di sini warga besar merasa terima kasih kerjasamanya dengan Mas Eko pribadi. Tapi Anda jangan sampai di mana-mana, masih ada yang mau menghibur Anda. Dibawakan sebuah bapak pimpinan Cak Lesus pribadi, dibawakan sebuah lagu dari Kota Madura. Dibawakan sebuah bapak pimpinan Cak Lesus pribadi, datangnya dari Jatigono Kunir, Kabupaten Lumajang. Itulah dia. Iya, yo. Ya. Iya. Bapak si Katon Makmur Jaya. Cia. Cak Lesus pribadi, kesayangannya kuda tunggal. Iya. Iya. Kesayangannya Cak Lesus pribadi sebagai pimpinan Makmur Jaya. Mayu jalan lanceng mawar on-onan le pangapora Pak Sri kula mulai ngijung salah tak langkong keng seporan naga. Soro kepas, kepas lencak lemor. Bula depak nak kena talang, ketika keng soro abes.
bongki bede karena morka Amina rasa penang medek sere ning mordaja atina Pak Sri bulekeng rasa eman nyare pole takut tak pada beda lara-lara lengkar mon maleka elo bangalae duta kelar Pak Sri bula sing ngocak nisar saking tako maksena bangale nape ombak nape angin lemon angin nape keje Pak Sri kabule nape amain lemon main reng sepo nada karo nyorotan nak enak lanceng mawar ya nak kaki jauh di Jatigono nak sampai depak ning di Setalang nimbung kon Pak Sri ya nak kacong ala koon laonan kelaban bapak dole nyambut gawe karo bapak sing hati-hati ya nak krono apa nak dole sik tangeh sing ngenangen karo Pak Sri sekeluarga kepingin nekakno dole karo bapak sak koncoan jaran 8 ya nak saiki Pak Sri sekeluarga wis tekak hajat yo nak sak duluran wis padha nglumpuk tangga kanan keri ayo padha salang puji yo nak padha didongakno anak sing disenengno sing numpak jaran mandar didadekno anak sing soleh yo nak sing bakti karo gurune yo nak karo wong tuwa loro yo nak dole mawar
dole payah ongkep sembarang ono yo nak. Kapak panjene dole payah ongkep. Ayo saiki dole tak jak ngin-ngangin di pinggir kulon jekne dikei pancer alon-alon karo Cak Wali yo nak. Dole ngin-ngangin karo bapak ambek ngadeg ndak enak lungguh ndak apa-apa nak jekne mari gelis mari payah. Ayo nak. Alon-alon ya nak mbek ngenteni sak dulurane Pak Sri sekeluarga ya nak. Nak kalah banyak orang mak tampu ruan Pariale pon alara korance kaya tepe alete serale kaya setak kelara dumana selanjeng kaya maknya keet ate
korang cenglek syariat KPA lete korang cenglek KPA lete eman Dumba sera kena talang se tak kelara selanjeng le nyaken nate selanjengnya mak nyaken nate Asampera ma sampera samperengkot lampina pote samperengkot lampina rekod ote epekera ma epekera Pak Sri lemon lopot ajanji boleh lemon lopot ajanji boleh aduh eman sorot tedung le bula pot tedung montak ide ale karo male montak ide ale karo sayang saro ijung kena talang bule pot ijung montak pada cak syariat bule seporan ngalek montak pade mak cendre manale ceterona tuju abato bila lecen bulang alia bila lecen bulang alia bila lecen le bulang alia ceterona noro ati ka Pak Sri montak beraten gula malia montak beraten gula malia seterak temare lorong le temare lorong
Pak le dadi matena perak manter kena talang ketape kero perak manter ketape kero ngelek dutak kera tetila kena Dole mawar yo nak, wis mari payah, mari ongkep yo nak. Tapi dole kok sik ngantuk menawa nyawung buri dikekno wedang kopi yo nak. Dole ayo saiki nyang pawon, tapi dole mlebune sing ati-ati yo nak. Nyang bapak tak iring-iring panas are ya. Panasare, panasare, panasare naong deje. Sake ate, sake ate, sake ate apupu dede. Mon outing le ceret peret peret ale poncana le mak mone panteng le torje ale rek mon ale rek tanare mak Monarena ampun kabere, mon tak kira temor pole. Nak kanak nak ngocak tak endek, mon tak kira kata mon pole. pangeran le mak tojo ekor se bila torone masang gambaran bule heran le sakit tak nyarte dume tau masang lantaran Kelambina cek potena, kancing gelem bededena. Mon janjina keng cek mas kena, koran malam keng semajena. agak paran le mak noro embung le ketek sampe mak rontoronan ape kalan le tore jek paburung mon sake ate mak olaona Obung banda jaminyain, mon selanjang serkeseran, ojak lambat cekengaen, leta lanjeng mang pamikiran. pangaran le gula ape jeng le bajeng asopu tak asoko pangarana gula senabenya nap
bengokku tak kajepo Seterona anak beto bila lecet pulang alia Seterona norok keniko monta praten pula mulia cek teron le numpak Honda le numpak Honda mak lampu mireng le cek teron kena talak noro atika noro ika andikna ore ampun cukup gendingan gula salah lopot ing seborana ampun cukup gending panasare salah lopot ing seborana dole wis mari ngombe wetang kopi ya nak dole nyambut gawe ndek kene mek karo dik gawe kembangan marine sik ana sing nyambut gawe ya nak ana Cak Yantone ambek Cak Arise ya nak ayo saiki dole metu ya nak diring-iring es lele nae Cak Apora abula masih banyak penarena bula rasa tak kelar akalampi le mak tak akau akaosa le kelampi sepote mon ajenci le nyara patolos mon tak tolos le janji boleh lamon celep le cepok sapa niko marde tangale mapang induan lamon karep nak kanak talang cepok tako niko bula tangale mapa buruan dojang kocang le mak kemiren le sekoncang le kamire kopi kaposang kena talang mondel mate nale sekaposang le tak noro
cek teronan lek nino majemo jemo jai tangane materong pote cek terona bule sekatemua temo beri materong pole Omu pandek le jek minyai selanjang le maksir keserang oh cak lambe tretat terjeke ngae letak lajeng le pamikiran ampun cukup lek gentingan bulan salah lopot kula keng seporana ampun cukup gentingan bulan salah lopot keng seporana Baiklah hadirin, barusan taring remo dan tari kerucil sudah lenyap dari pandangan Anda. Dan untuk acara selanjutnya, yang mana arek-arek Srikatun Makmur Jaya pada siang hari ini, menurut Dewan Sutradara kami akan membawakan cerita Wakidun Atu Jaku. Sing durung kenal, ayo podo kenal. Iki lho, WKD Wakidun Atu Jaku. Siji loro telu gak ono maneh Wakidun. Tungkidal ono main, pasti ono Wakidun. Tungkulon ono main, pasti ono Wakidun. Wakidun ono alas dadi macan turu, mencolotnya banyu dadi bajul danu. Wong Wakidun krungu kabar kono main kaya apa main iki lho Wakidun. Cek, cereku wedi ndak muni, Bu. Aku janjian ambek pacarku mulai mangan ning kene, Bu.
Bu. Isone Bu aku dikongkon ngenteni ning embung-embung ngene iki. Padahal wis mangle janjian lho, aku iso ditinggal apa saking lali nang aku ta. Ndok ono, ndak iso nelpon Bu, jam darurat iki. Aja ngeget-ngegeti, Mas. Sopo sing ngeget-ngegeti sampean? Kaget sampean. Ya iyalah. Aku dhewe yo kaget. Kaget itu apa? Ya men kaget ibu iku. Wes mau, Dik. Ya mang aku ngenten-ngenteni sampean. Masa? Aku kangen Mas nang sampean, Mas. Yo, temen. Le, Biasa le wong wedok omongan kangen. kangen aku koyo perasaan iki setrum iki ndak kuat ngono, Mas. Aduh, masa, Dik? Lho. Terus sampean setrume kembut-kembut ngono, Mas. Podho. Jenenge hati, Mas, kate ndak padha aja mu nyerai, Mas. Gatel kabeh aku lek ngene. Ya apa rasane mau gatel, Mas? Jenenge aku kangen nang sampean. Aduh. Aja ngono, Dik. Akeh wong. Dia ana uang, Mas. Lah iki ndak uang iki. Wah, iku ngono penyakite dhuwit kok. Oh, ngawur ae. Anggap ae ndono uang wae. Iya. Rasa Seneng temen yang aku yang mian yang aku. kok sama niki sih, Mas ya ndak. Kaya apa cintane sampean yang aku? Kayak kuku. Kaya kuku. Aduh. Cilik kuku, Dik. Rungokno sik, Mas. Iya. Wuh, Kuku iku ya, Mas, diketok isuk, sore cukul. Sore diketok. cokol maneh. Ya iya, Mas, yo nonteke. Tak aku tak ketok kadang gak cokol iki. Kukune iku kuwenen, Mas. Oh. Percaya nyang sampean dhek mian cinta nyang aku. Lah katene, Mas. Omong ngombe Mas sampean kurang apa nek kate ndak cinta nang aku? Ya bandanono wong lanang iki pancen cinta. Ya Allah. Loh, lek wong wedok pancen cinta nyang wong lanang, berarti torok. Aja omong ae aku merene iki goleki sampean katene njaluk dhuwit skincare kuntak. Waduh, dompet kari, Dik. Ya, Ndak tau nyekel dompet aku tak nganggo ATM iku. yo ATM e kekno aku. Iya, skincare kowe. kuntak, aku Iya. kasih marung luwe aku. Iya. Kan temenan sama nang aku sih, Mas. Bah, ya cinta. Lah iya wong aku ya wis rondo wis tak randak-randakno demi sampean, Mas. Cintaku iki gede, Dik. Timbang kuku. Sak piro gedene? Kaya Gunung Semeru. Lah lek meledos, Mas. Ya entek. Lek meledos. Ya pancene sampean cinta, ayo nyang sampean, Dik. Lho iya, Mas, sama tanteni. Iya. Yen aku cinta temen nang sampean we, Mas. Dono meneng wong lanang ndek kene-kene iki wis dono wis. Dono maneh? Dono we ndek talang gedayu karo sampean tok sing ganteng. Oh, percaya. Duh, mak leter. Dudu iki sing digoleki nang sampean ta, Mas? Ayo nyang alas kono ae. Ya Allah, Mas, 57 ta, Mas. Ojo ngono, Mas. Ya ayo pancene sampean cinta nyang aku nyang. Lah mangkane tak anteni ndek omah, aku tak kondo nang bapak. Oh, iya wek dhisik wek, Dik. Temen lho, Mas. Iya. Ojo lali. Iya. Sampean perlu kan omahku? Iya. Tak anteni ndek omah lho, Mas. Iya, Dik. Wuh. Sopo sing ndak gelem yang wakidun? Dik. Awakmu untuk kerep kaya pedaringan. Pas oleh wakidun kaya apa turune, Dik? Aduh. Dun. Loh, kono kene awakmu. Ya biasa. Wakidun ndi tau rasan di omahe? Loh, jare atu jago sido apa enggak? Ya sido. Cek, Ana apa? cek buru koyo ana arek wedok yo. Oh, biasa wek karo wong wedok. Sopo sih buru? Sik buru iku. Iya. Dadi tak kenalno. Yo, masih ndak kenal sopo ya buru iku. Ya wis karo arek wedok. Lah ya kok kenal kan? Kok omong-omongan koyo lengket nemen. Ya kok ndak tau ketemu ya ngono, jeneng wong wedok ndak ketemu wong lanang. Ngene Ya lho. ket-raket ngono. Bener awakmu ponakan ambek aku Iya. mantu ponakan, tapi ya opo nek omong-omongan ambek arek wedok ngono? Terus apa kate kondo nyang bojo? Ya ndak, lah kaya bojomu ya opo ndek omah? Oh, wek bojoku ndak cemburuan. Wah,
Ndak cemburu. Jare sapa? Lah. Bojoku karo kae dhuwit, mara mlebu. Ndak awakmu wis suwe kenal ambek arek Ya suwe. Sapa jenenge? Sopo lali aku sik buru. Arek iku kaya arek talang kulon iki. Iya. Tumpuk-tumpuk ngono. Wah, iya iku tumpuk. Mosok Iya, kenal kok tumpuk iku. karo jenenge. Sik, Katene nang ndiri kok. lho jarene nganu petik sing iku sing ndi? Oh, ngono. Budal lah wis. Aku dhisik ya? Iya, disiap. Yo, hati-hati ya. Iya. Aduh. Palang iki. Sing enak awak iki mulih ae. Iki lho, wah kidul. Durung kenal iki kenalan lo Kapong Edi. Hah? Iya. Isin aku. Lek desa kene dak ro sing dak awan yo. Lek maling dak ono. Dak ono. Lek karo wong nyawit sepeda wake. Akeh. Ya menawa sing nyebut durung tum-tuman. Ojo nemen-nemen nyuting ngegolek. Oh, di mana dak tipis apa nang rai? Ojo guyu tok, Pak. Engko tak bacok tapi wedi aku. Iki Kapong Edi kenalan oleh sing durung kenal. Lek bagian sing rumah tangga dan sing kenal lek bagian rondo bu kenal kabeh nang awak dhewe iki. Iya dak sampe bayar pajak tapi lek wong rondo guyon-guyon kok di mana temenan. Wong dhewe dak enak sing enak saiki keliling nang daerah kulon. Ayo, Cuk! Bojo nek kaya di bojo awake iki rek. Awan bengi ndak tunggoni. Kaya ampiran, kaya terminal rumahku. Ndak tahu dikeloni ya apa. Ya bojo awake iki duwe anak wis sejina. King soge, ndak soge tak guak aku. Kowe ndak ganteng. Kayak ngopo bapakne anak? Anak wis akeh. Kayak ndak akeh ngono. Karo situ tak guak aku. Oh, iki wonge teko. Dirasani teko. Bagus dadi wong wedok. Apa? Lek dadi wong wedok iki ana omah aja rasan-rasan, wong lanang golek rejeki. Rejeki setahun sepisan, Pak. Awakmu mulai rumah tangga karo aku sik kurang apa? Kurang kelon, Pak. Hah? Kurang kelon. Dek. Kurang apa jare aku ndak krungu, Dek? Kurang kelon. Ngene lek wong cinta. Saiki ndak pandang cinta, Pak. Ya duit, ya kelon, setahun sepisan boleh. Nah kok terminal rumahku, Pak. Diwasno tukang syuting iki lho. Waduh. Ndak
apa-apa tuh syuting isekno, Pak. Aku lho ya gelem ya. Sampeyan gawe tuwek, Pak. Hah? Sampeyan tuwek. Loh, tuwek. Aja diremehno, Nduk. Masih aku wis tuwek. Ana paribasane jare wong Talang. Sowek omplonge, Nduk. Dandange rubuh ngetan. Tuwek wonge, Nduk. Tandange, Nduk. Setahun sepisan, Bu. Awakmu wis tak peseni wis disiapno. Bapakne Siti wis metu golek dhuwit kanggo ngusahahi sampean. Tak kongkon golek ndoke banyak 7 wis oleh. Ayo. Diolehno apa enggak? Ndak tahu teko. Wah iku apa? Teko-tekone wong entok. Setahun sepisan ndak tahu ditiku nggoni. Nek ngrasakno aku gak kagak duwe bojo wong ayu. Bendina njaluk tok. Tapi ndak njaluk iku, Gus. Njaluk dhuwit. Ya iya, Pak. Wong ayu ki butuh skincare. Nek no skincare ndak ayu, Pak. Dik, ngene. Awakmu wis bobojoan karo aku wis ana kira-kira 20 tahun. Iya, Pak. Saiki wis padha karo kancane. Awakmu kurang apa? Omah wis tak gandengno 3. Ayo. Kari umrohe durung, Pak. Kari umrohe. Aduh, dirasani kok, Nduk. Wuh, tuweke kaya ngono ndak niyo perawane jarene. Yo ayu lah aku, Pak. Kene soge, kira soge ndak arep aku, Pak. Dulur masih bojo nom nek kaya ngene. Aja kuwatir. Pokok menang bondo, omah wis tak bandani. Soale bojo ayu kuwatir gak arep karo aku. Dik, saiki ngene. Iya, Pak. Awake dhewe wis rumah tangga, duwe anak siji, ngadepno wis kate dewasa. Sing dipikirno awake dhewe kuwatir anake dhewe sampai salah kedaden karo wong liya. Iya. Pira wirange Pak Siti wis terkenal. Benai talang nggih. Nggih talang. Pak Siti sugih wong sak Talang. Anake ayu, ndak niom. Wong mbokne kaya ngono anake maneh ndak kaya apa. Lah, ya ayu, Pak. Awake dhewe terkenal. Ayo ojo sampai rame-rame karo awake dhewe masalah pribadi, masalah rumah tangga. Iya. Isin tong. Waalaikumsalam, anak wedok teko, Pak. Wis. Ya apa? Panjene. Wong bapakne ganteng, makne ayu, anake yo ayu. Yo ayu, Pak, wong makne yo ayu iki. Nduk, kene, Nduk. Wah, dengklek disile wong duwe gawe. Jikin balekno sit. Aduh, gak ono. Ora. Wis. Halo kene. Ya iku cukup dhewe nak. Pancene disile wong duwe gawe gak apa-apa. Disikik dhewe. Saiki ngene. Heeh. Ngene, Nduk. Iya, Pak. Nduk Siti nak. Iya. Anak siji, anak tunggal gak ono maneh Sidi karo awakmu, Nduk. Nggih. Ajenono kaya ibu Nggih. antarane bapak. Awakmu wis gak kurang-kurang rumah tangga. Wis omah wis tak gaekno situk. Iki salon menawa metu maneh iki sing situk. Saiki ngene. Ya apa, Pak? Karo ibumu iki mang aku omong-omong gak ono maneh sing diomong iki mek cuma bojomu tok saben dina. Apa, Pak? Kok bojoku tok bendino, Pak? Sing diomongno nek maneh topike apa? Ngene lho, Nduk. Ya apa? Awakmu biyen kan wis kate tak olehno anake wong Talang. Wong sing sugih. Masih nek aku ndak cinta, Pak. Aku ya ndak arep, Pak. Lah iku apa? Buke, ya apa ngono iku? Nurun awakmu iki lho ya. Dikandani guyu. Wah, untune putih. Aku ya ndak gelem nek duduk pilihanku, Iya. Pak. Engko nek aku kesiksa ya apa? Ayo. Ngene, Nduk. Iya. Pancene nek cita-citamu aku wis ngerti, Nak. Senajan donya brana nek jare kanggo amakmu gak kanggo sing penting oleh wong ganteng. Berarti kon ngamek nang ibumu lek gak wong ganteng gak arep. Oh Ya iya ndak ganteng iku. tok, Pak. Ya sak Iya. duwe pisan. Alah iya, soge, Pak. Lah karo ganteng mengger nek duwe. Lah ya apa? Rak temenan. Wis nek ngrasakno awake dhewe. Saiki nang ndi bojomu? Embo durung mulai sakat mang. Wingenane duwe sengon digawa ruwane. Wah iku.
Ndek manto ganteng salam. Tapi kelaku tak teman mulai tretan. Duh, sompak ngerasake kok. Mas. Jare aku main lali nang omahe, Mas. Apa, Dek? Ya ndak jare bapak mek kok nggawa duweke saingan. Jare sapa? Iki bapak sik Buromo. Aja gawe omong bapakne sampean. Loh, Pak. Wong aku iki ndak nyekel dhuwit saiki. Lah dintekno sampeyan ndak nyekel saiki. Nek wingi. Jong. Nggih, Pak. Pesen sengon oleh 7 juta beceguk kake. Ya bang ojake kalak kake ngoncan jong. Jan sera. Jangan pegawai bang ah. Kepiye apa jong? Iya, Pak. Ayo, kepiye apa? Ya tengkan jek miremi ke reng bini, Pak. Iya, dari mana? Kata Mira Ibrahim kok Ya ngiki? nyaman reng lake. Iya. Enjan sampian, Cong. Pese 7 juta rona. Iya. Teguk kakek, Cong. Iya. Gebi apa bae? Jak kakek masih manto yang gep anak. Sesalang kok jong. Bengki. Ganteng tang manto. Aduh, jong. Angki. Beneran beda cawa anak ya? Angki, Pak. Mon cantengnya ke nyebu ke gentong. Angki. Tapi bener. merosa-rosakan asat gendong anak. Oh, genika. Iya. Duh, ganteng ongku tang manto. Iya. Nego pase tak teman beda bongko. Lah iya, ndak mau pesen jia, Mas. Biar kira gebi nampa pesen jia. Mas sampai patah dia ada iya. Jak pese lek. Angkoro loman. Beda reng beda ning barung. Majaragi. Bareng tandi tadi kakek mek majeraki. Masih tandi. Anggap amal lek. Oh, amal. Amal raya ke reng tua-tua ada jia. Mereka sedang ngode di rumah kita amal. Mau nama lele bale beni amal jia. Dina. Reng lake tak boleh gridu. Dateng gridu. Cendok bener sama tak kridu. Cangkomon reng lake dateng ruah. Gabiaki kopi. Tanyain merengakan apa nje. Lah dina bareng saya sebrila pas. Makaro ngakan gir ngak sengko. Dina dulat. Lek, engkau sengkaram ya lek. Jalan boleh engkau. Dan jalan. Dina jak mulai. Lah, darah mak. Wes. Parca aja kakek. Bilan kakek noroten teroreng ganteng melolo nih. Ting ketorotan reng ganteng setia darah mak. Tingi balain jalan boleh. Ya dari rumah Pak, bareng kok rek adu cinta. Loh, Lah ya apa kabar ya? aduh kok sampean dek? Samian. Iya. Pinara. Dungaren Pak maniki rene, Pak. Kene ndok Ya tak sing gak tau omong. rene. Yo wong jenenge kangen nang dulur ya apa riyo ndak iso rene aku sebut. Dek. Iya, Kok dungaren sampean biasa riyoyo ndak jaluk sepuro rene saiki sore-sore mrene. Aku repot ya. Iya. Aku tepak ana kepentingan di kono, sepurane sing akeh. Yo menawa butuh duit. yo ndak ya. Oh. Nek masalah duit aku ndak. Iya, ndak butuh. Silaturahmi. Jadi panjang umur. Oh iya. Lali nang bebek nih. Ya ndak lali wis suwe kok tambah lemu sih meneng. Oh, cok punya ngono, tambah ayu ngene lho. Mosok ayu Lho, nek ndak ayu ndak arep bapak nih. Omong jodoh jedek dek. Lah Omong jenenge wong biasa. kangen. Pirang wulan aku ndak rene. Iya. Dek, Iya. saiki menawa ana sing diperlokno karo Iya, kakak. perlu aku ya. Ah, perlu apa? Sakjane aku iki nomor 1 silaturahmi nang dulur. Iya, terus Nomor loro aku kate ana perlune ya. perlu apa, Dek? Aduh ya apa nek omong ya. Ya omong karo Dek, omong man koyo bojomu nanti ya? Saya buruku mulai, Man. Mulai terus. Jeng mari ngono. Budal maneh Bu nang di Parade Daru. Cek. Apa Man? Ya, Loh, aku kate omong nggak terus terang usah ya. Ojo apa-apa, kamu Dek. ya. Omong terus terang. Aduh ya apa ya? Iya. Ngene ya. Ah. Sampeyan pengen wis tak anggap dulur ya. Iya. Masih mbak kabeh sak keluarga tak anggap dulurku kabeh. Iya, terus? Ngene. Iya apa ya? Yo rek. Panik. Ndak. Ya apa Ngene lho, namanya? Nduk. Ya apa Awakmu iki nek turu ndak tau ngipi ya. Ngipi apa yang ndak ngipi, nak Masa? turu. Temenan. Iya. Iling-ilingen po, Nduk. Iya, aku eling Man, mau aku ndak amnesia. Apa wis Wis Man? ngene. Men iki Kondokno goreng terus terang. kepo. Heeh. Nek wah kidun iki ya. Aku kepethuk ndek Bodang. Ndek gang iku ndek Wonolopo. Heeh.
omong-omongan ambek arek wedok ya. Lho ya biasa lek wong enom mesti mau ngomongan karo wong wedok, Dik. Iya. Heeh. Lho Ya kok apa? biasa. Ngono manyene lek wong lanang muni biasa. Temenan, iku Dik. lho ya apa Kok nek sih? ndak percaya nang aku iki sik palikmu. Iya, Iya. si buruku cek ngomong, Man. Terus? Jariku ngewehi dhuwit nang wong ndak duwe. Mari jarine. ngono. Ya, ya ndak apa ya biasa, Man, jenenge wong amal. Amal. Ngene lho, Cak, aku kate Iya, iya. terus terang. Iya, iya, iya. Sampeyan iki wis panjenengan dulurku ya. Iya, iya. Timbang rusak rumah tangga genduk iki. Iya. Koyo gendaan ngono wae gitu. Loh. Sik, Man. Omong-omongan ambek cekel-cekelan Waro ngono lho. temenan sampean iki ya. Sampeyan niku Mbah. Ojo gawe-gawe omong. Ndak gawe omong aku. Pas ndak temenan. Aku belani dulur aku ngene iki. Sak kena anakku iki. Ndak ngono, Man. Aku wis Iya. weruh lek sampean mlebihan aku ndak seneng nang bojoku. Tapi aja gawe Lho apa. buktine penyene iya, Nduk. Endi buktine? Ngene, Dik. Apa kepen ro bukti ya? Saiki Iya, iya. lek pancene awakmu weruh temen arek iku Iya, mantuku gendaan karo bojo karo wong wedok liya. Iya, ya. Arek endi kira-kira, Dik? Arek koyo arek Taleng Kulon ya. Hah? Arek Taleng Kulon. Ya apa, Nduk, ngene iki, Nduk? Lho ya apa, Pak? Nek ngono Aku weruh ya. Arek iku penyene dolan terus arek iku masih wedok. Buwe. Jenenge Tumpuk. Ah. Ayo diparani. Aku kepengin weruh ndek di omahe. Tapi pesenku. Iya. Sampai tepak kono aja sampai tukaran lho. Iya, nek kepengin weruh ae awak iki. Temen, Nduk. Ya, Man, ayo. Tak bukteno, Nduk, omonge palingmu, Nduk. Iya. Ayo, budal. Ayo budal. Alah, tadi bapak nemenok, kesuwe anak kak tahu boleh. Tak kokon tuku baku kak teko. Aduh, demengi kak teko umat. Dok, kanda teko di kona, tak kokon tuku baku. Aduh, bapak wis tua. Apa sih, Pak? Aduh, tukokno anu nak 38 bapak kademen. Aduh, Mari kademen terus apa maneng? aduh, nek ndak dijamu nih bapak tak waras nak. Mang enak bapak. Endi bakul nak. Aku ndak oleh baku. Aduh ya apa? Oleh wong lanang. Aduh, panjen tepak awakmu nak. Bakuku pahit. Kelenaan wong lanang. Panjen percaya nek anakku. Nek semua laki tak sun-sun panjene ya nak ya. Lah ya iya, Pak. Waalaikumsalam. Sapa iki, Dik? Ya Allah, Mas, diriku sampean lali ndak mrene, Mas. Alhamdulillah, sampean teko temen, Pak. Sapa iku? Iku sapa iku? Iku sapa iku? Sapa iku? Ojo rame-rame, iku ngono bapakku. Bapak sampean. Aduh. Sunat ndi biyen anake ayu ngene rek. Iku. Pak. Aduh. Sing jare aku sing buru iku lho, Pak. Kok
pinter iku nak. Ya Allah, jenenge nang sampean jumalan gembel tambah ono ya, cek tambah pinter aku ya. Iya nak jalan tuti mampu strawberry ni kata coba laki. Siapa jenenge le? Wakidun. Mas, medhek lagi kenalan mbek bapakku, Mas. Rodok budek bapak sampean. Aki wis medhek kok, Mas. Apa tu? Wakidun, Pak. Wakidun. Wala tak ketemu don ini lu. Wala mari suntik yang genduk. Wakidun. Wakidun, Pak. Oh, wah gitu. Kalian ningsor kuping ini. Mas, sing sabar lek omong mbek bapakku. Oh iya jenenge wong tuwek Dik biasa. Ya sepuluh nak aku wong tuwek. Iya. Umay nak ndi nak? Umay. Kulon kene, Pak. Oh, melok talang lo. Iya. Aduh, kok ngantuk aku, Dik. Aku tak turu sik, Dik yo. Awakmu bener kate Rabi Mintul. Iya. Temen. Temen. Lek sampean ngamek mantu aku sampean tak ngulono, Pak. Yang ndi nak? Mondo kopi. Ya umroh. Oh, belum. Iya. Ya. Ya wis, Dik, aku tak turu ya. Sampeyan teko ndi kok ngantuk, Mas? Wah, ndak turu blas aku. Wis turu ndek buri. Iya. Aman, ndak apa-apa Mas. Weh, nak. Iya. Rondo sampeyan turu ndek buri. Ya tak turu sik aku ya. Jangan kamar sing cor-coran iku nak. Iya, cekne ndak aklik-aklik Iya. ya, Pak. Weh memburi nak apa jare aku? Apa perlu tak terno Mas lek turu ndek omah, Mas? Weh turu wae. Aja ngono isinnya bapak nih sampean. Nek aku Turu, Nak. mlebu marine ngetutno ae we. Pak, Mas Wakidun niku ngantuk, Pak. Iya, aku percaya nek wong lanang panjenengan ngono nak ya. Nek makidul ngantuk mesti di balengi awakmu. Pinter aku ya, Pak. Iya, pinter. Ganteng, ane Iya. duit. Cocok kan ambek aku ya? Cocok. Pinter aku, Pak. Tapi wis aja kuwatir sampean. Weh, ya apa? Ya turu weh, kono weh. Weh makidul turu. Turu weh. Alon-alon nak ya. Aduh, tepak temen duwe bodoh. Panjenengan ngono nek duwe anak ayu. Waalaikumsalam. Apa? Baba. Nuwun sewu. Jenengan tiang. Iki omahe winjene. Ana apa? Sing jare meyan iko. Aduh, Mas. Oh. Jajak. Jak. Duh. Ngareni ya sampean. Tunggu ya. Tunggu. Kok bayaran, Mas? Tunggu. Takonono ya. Iki mas sapa? Hah? Iki Omahe Tompok Mintul. Oh. Pak, Enggak takono, Pak. Sepurane, Mbak. Sapa iki? Nggih. Oh, Bui. Sampean napa leres niki griyane Pak Tumpuk? Oh, bener. Tompok Mintul, anak Mintul. Tompok Mintul. Ya, iku. Tompok Mintul. Iya, Cak. Sarintul iku. Mintul. Wonten apa? Iya iki lho. Monggo binalak. Nggih. Binalak. Monggo binalak. Monggo. Aja wedi-wedi. Ojo suwe-suwe iki. Wow. Wis tuwek terongoan. Wah, Panjenengan. Salaman ndak usah suwe-suwe. Iki wong ayu awake riko iki wis boyot. Wah, ndak baluwe tuwe, penting uwi. Ya kena. apa jenenge? Duwike akeh jare. Jaraku wine akeh. Takonono, Duk. Loh, kok beda-beda nyang aku? Takono, Kepengin Duk, nyang lolonan, aku, Duk. paling. Oh, iki tadi oleh aku. Hah? Ati oleh aku. Astagfirullahaladzim. Sampai oleh iki apa? Jogrok Gunung Semeru. Oh, ndak apa-apa tak bangunno kabeh. Iki omahe Pak Mintul kabeh. Aduh. Sese, Pak, lungguh sih. Lungguh apa? Lungguh. Takonono, Duk. Takonono, Duk. Apa nak? Ya. Ono ini. Sese, aku lang Mas Rumen iki kedeng guyu, Pak. Bener iki sing di omah, Pak. Wedi aku dadi Kamu ni tak bener takono nyang tukang syuting. Omahe sapa iki? Omahe sapa? Takono. Omahe sapa? Ngeten, Pak.
kula tanglet. Napa yogane jenengan namine Mintul? Mintul, ya Mintul. Nggih. Iya, Mbak. Endi Pak, anek sampean sing endi jenenge Mintul iku? Lah sampean perlu nyamintul. Koncone Mintul. Iya, koncone aku. Nek koncone Mintul saiki ndak kena dukugah-kugah. Sebab itu lumbek calon bojone. Lho. Temenan, Nduk. Temenan, Nduk. Sik durung, Mas. Sik Kurang durung. seminggu kawin. Durung mesti sik an, Mas. Sopo takonono sopo jenenge lanang? Sapa jeneng lanange? Lanange. Iya. Wong lanang. Ya weruh lanang, Pak. Nek wadon ya apa padha wadon sih? Kan obro. Kok ya? Age celuken anak sampean iku, aku iki kepengin ero kaya apa. Lah, wong turu mek lanang kate jeluk kok kate ganggu wong tuwek. Oh ya dijugrak ngono sih. Ana apa nek penting yang wakidun? Lah. Pak Kidul. Loh, Dok. Bener, Duk. Bener ayo. omongku, Duk. Waduh bener iki sarunge, Dok. Lah, Wah, iya iki sarunge. Nanti sing duwe sarung iki nang ndi? Ayo. Cangkemku ceplosan lah kono. Dah iso nanti. Iki yo. Saiki wis temenan. Lah, Tapi iya, sampean Mas. sing lho eling kok ojo tukaran. Iya. Iya wis omong. Endi nanti Mintul sing jenenge Min. Oh iki. Ana wong goleki awakmu, Dok. Sapa? Iki. Bu Rini aku. Sampean to, Mbak, goleki aku. Iya. Wah, Ana perlu apa, Mbak? Omong-omong tak nyang bubu iya. Ya, Pak. Lah. Kate nanti. Ya, Mbak. Ya apa sampean goleki aku to, Mbak? Iya, meana sing jenenge Mintul iku. Iya. Krung-krungu men kate rabi. Iya, Mbak, aku kate rabi, Mbak. Ambek sapa? Ambek Pak Kidul. Aku meteng, Mbak. Oh, meteng. Iya. Oh, selamat. Romean, aku iki sapa? Aku iki bojone. Hei. Iki kurang ajar mantune iki. Mantu kurang ajar. Kurang ajar iku. Ayo, Bu. Iku, Bu. Apa Iku Pak, mantune Pak. Kurang ajar Pak kate rabikane Pak. Aja Nenek. Kurang ajar Pak. Mantu iki Pak. Waduh. Blaen lek ngene iki. Apaan nih sing lain? Oh, ndak tahu mole. Lihat ekor oleh seno iki ya. Apa? Aku iki getun wis sampean, Dik. Apa? Ana wong lanang mulih diamu. Ndak mulih diamu. Ya kok kate ndak diamu, tidak nemu bener. Aku pirang tahun wis sampean ndak duwe turun. Iya. Ana apa iki lek kok rapi ngene lho ya. Iki Ya Pak. masalah keluarga, Dik. Bajingan iki ndak nih selingkuh to kaburiku, Pak. Tak kurang ajar wong lanang koyo ngene iki ya. Dadi Pak Kidul duwe gendaan arek iki. Iya. Iya, ora koyo tong. Iki bojone apa duduk le? Bojoku, Pak. Jarene bojone sampean mari nyewune kondo nang aku, Mas. Lho. Ya. Jarine sampean rondo. Apa masalahe? Aku wis curiga nang awakmu. Iya. Awakmu bener ya terus terang nek kate rabi maneh nang bojomu. Ya jenenge aku hilaf. Waduh, Sepurane ya, Dik. Ya. hilap. Dik. Duh. Le Pak Kidul, Iya, Pak. saiki ngene, lek kene tak omongi aku sebagai kampung. Iya. Awakmu kene rabi loro, tapi Oh, ya ndak gelem aku, Pok. rabi loro. Ndak gelem. Nah, Loh. Lek ndak gelem ya ndak apa-apa. Enak sampean tak rabi loro, ndak usah Apa? sembayang payungan emas besok. Ordina, cene nek ndak kayungan emas koyo aku. Lek Ndak karo ndak kayu aku nek wong talang kene, ndak karo golek koyo dapuranmu. Saiki Wah. ngene. Nduk. Oh, ele, potonganmu iku lho. Cekelan iku. Iku bapake seno iku. Gini. Makane dadi wong tuwa iki ditakoni dhisik, ditakoni selok beluke iku wong endi? Duwe bojo apa ndak? Dadi wong tuwa mantap-mantu terus. Lah. Pak Tumpuk. Hei. Iki sapa iki?
Mantuku ya apa? Mantu. Wis ditakoni duwe bojo apa ndak? Mati. Lah. Iki bojone Wak Kidul. Diwarah mati. Iki warah Wah, anakku sik urip kok mati. Jenenge hilaf. Le, Besok maneh ditakoni nek kate ngamek mantu aja moro-moro pokok lanang pek mantu. Lek duwe bojo ngene iki ya apa? Wong aku mbek bojoku pirang tahun durung duwe turun. oh Yo jajal rabi maneh, mono duwe turun sapa sing nterusno dunyaku besok. Kan ngono. Nek ndak duwe turun nek wis tuwek dunya sapa sing genti? Bener wakidun rabi maneh ngapik anakku. Aku kate lunga kaji. Iya. Waduh, lu kok kabre. Terus ya apa iki enake? Sera. Kayak ngene lah ya. Ambil Pak Tumpuk, Eh. ini tak toto. Nggih. Bojone Pak Kidul. Apa, Pak? Saiki lek ini tak toto mbek Pak Kampung yo. Iya. Apamu masih dak pedhot dek iki dak apa. Tapi iki digawe bojo sing enom. Ya Tak apa? pelaur, aku iki ndak gelem. Aku iki lho Mas, sajane wis bobot. Saking ae aku iki ndak kondo nang sampean. Sampean bobot, Dik. Iya. Aduh duwe turun aku sepurane ya, Dik ya. Aku ya Mas, karuan golek wong lanang liya. Bye. Dik. Waduh. Dik. Aduh, bojoku rek. Loh, awas. Tak kundang bojoku. Ya. Awas, ya. Waduh. Awas, ya. Awas. Waduh. Aduh. Sampai kudu tanggung jawab dengan dadi wong tuwek iku. Saiki ngene. Ngene. Kudu tanggung jawab aja moro-moro. Aja moro-moro melayu kondangan. Salah kate ditinggal. Terus, ya Ayo. tonton wis sing bener. Saiki ngene. Iya. Nek panjene tumpuk kliru jaluk sepuro nyang akeh Lah, ngono bener. Nek karo nek wakidun iku wis duwe bojo. Ya ngono. Dadi wis nyadari kaya genduk ya, Nduk ya. Awakmu ya meleh-meleh nduk nek ana wong lanang ganteng. Aja anu gantenge delok-delok dhisik to tau kok geting aku. Oh, jaring awakmu diatur ngene disun-sun cuma legi barang. Ayo putus. Wis, ayo kene. Pak Ayo. tuwek kene. Oh, nggih, monggo. Iya, ayo putus sono. Putus sono. Heeh. Aduh watuk barang Pak we. Saiki ngene rek. Iya ya. Nyambut gawe awak iki gak ono putuse. Iya ya. Tapi manine sik reok. Iya. Menawa nyambut gawe kaya ngene ojo nyonto-nyonto Karo Wakidul. karo wakidul. Cuma kanggo ngibur masyarakat Masyarakat. kene ura para sinoman. Ojo sampai tiru-tiru karo Wakidul. Ojo. Ojo. Ojo lali sing 5 waktu. Ah, Lakoni. penting. Iya. Iya. Barang dalan sing lurus ae diliwati, dalan sing gak penak aja diliwati. Ojo diliwati. Cuma dino iki tamat cerita Wakidul Adu Jago.